Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu to. Senyum to. Moh. Ora senyum. Untumu kuwi lho dicabut kuwi lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, Gong. Ora malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mar. Gong oke. Biar. Oh, salah. Oh. Oh. Ora tekan tangane. Bendo. Apa? Milihmu apa omong? Sing nandi iki nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres. Wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati, ngono wae. Oke. Ya. Mas Getih Nalendra. Kita nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Cepet jajamu mati. Ayo, amuk. Dan Petro nggih Ndara Pragoto ya. Wah. Kae sing muncul klambi sapa Bagong. Wah setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku ngomatke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Lek arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, men cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune somak. Untu marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragoto, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu to. Senyum to. Moh.
Senyum untumu kuwi lho dicabut kuwi lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, ora malah apik kaya kanggo meng iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari kanggo panggawa tak ayoni Ndara Pragota. Wong siap. Ayo terus. Yo. Mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragota modar kalau e. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho kok. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wo gagar otak. Nan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangong ora minggat saka negara Ngamarta Glandha.
Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petruk kanong para kraminggan saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip bedhiagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, to tak walek helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo slamet. Yo bali yo, Gong. Ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ah terus ngapa iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Heeh wis modar wae ora apa-apa. Lho dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman. Maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ning. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres. Wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke, ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi iki lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena, udu. Pokoknya ngono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya.
Taman iki ya kok tamane gradi cengele Baladewa. Tugel del gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amus Ramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampan ana legane. Wah! Wah, parusmaning jajaran iblis larat menungso ra tataran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji ki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ra konangan. Walah setan apa? Mati dening aku. Cepet jajamu wae. Ayo, kamu. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke kambahungke Surakati merut layut sagung ratu Yai kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampahan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwi-iwi dhateng Raka ing Mandura. Kasengaja andudul kamurkanipun ing Raka Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring kanepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil.
Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar ngertos lelampahan menika tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Nayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten maring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukune laning penggalih paduka Yayi Prabu kedah paring Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mesakaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk kepareng maringaken Pustaka Jamus Klimasada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken Pustaka Jamus Klimasada wonten negaring Ngamarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo Pustaka Jamus Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusik. Aku kok tinggal ning Ngamarta iku arepe piye? Mongko praptakwa ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur ing Kyai Kresna inggih kunjuk Kyai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun pamunten kula badhe munjatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang kula ngunduraken Pustaka Jamus Klimasada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayi Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit. Mongko pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Projeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darmakusuma sajake ewa nyawangpun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Koko Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye?
lagi wayahe Prabu Ndarawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana ing Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Resiadi konjuk Yai Samiaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Resiadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Klimasada. Barang Resiadi nampa pustaka Jamus Klimasada pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan wis kecandhak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kok Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndarawati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula upama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada, apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Boten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu. Werkudara, nggih, krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun kadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klimasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Ana wong arep metu kok digondheli Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake menika pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom Pak. Kados pundi lampahan menika wis ora dadak digetuni.
Saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka, ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klima Sada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi Bareng Paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar mbudidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng Paduka, ayo budal ning Karaka Dempel. Wonten menapa nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu.